pipi rasa ratega aku ninggalke sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda derita kita kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kita kepaksa kudu pisah oh surya laras Indonesia Masuk, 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 masuk. tetes banyu moto sing netes basahi pipi rasa ratega aku ninggalke sliramu Ya, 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 ya. aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kita kepaksa kudu pisah surya laras Indonesia tetes banyu moto sing netes basahi pipi rasa ratega aku ninggalke sliramu nanging kepaksa aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda derita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kita kepaksa kudu pisah Monggo Bapak Haji Surata saking Laladan Ponorogo Kampung Sate bose audio kalian gamelan Lemononto Jansip samudana marang kulawarga
garwa lan putra lewat incang ing alismu katuga angglandang rasane atiku nadyan wis lungsir yo swarga aku isih mampu ngladeni solamu mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno kagugah rimpo jiwa raga kurung kehormatan amrung rupa karapico urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah isine kowe apa wae nadyan sesidhep mesti kawujute Mas Mandra monggo tembakipun katur panjenengan nggih nuwun saben dina mung ngelamun jroning sepi samun hamong tansah kadulur wewayanganmu duh Mas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rujit ati lelewatmu manis saya kumantil ing sajroning netra apa tega sironi Mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku mongko Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku junduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku yo langsung Sidorondo bersama Suryo Laras.
Matur suwun. Jansip.